napa pun rawuh. Lho, lah iki apa? Nang ngarep dhewe iki mbegogok iki. Mula kacamata ribenmu iki uculana. Wis peteng isih nganggo kacamata riben. Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tuwa tuas. Sing dimatke ming bojone. Ijolani Badut lah. Andra ingkang puspita. Kosek. Ngono. Mula jagat iki ketok le panas banget ki merga wit-witan wis ora ana. Ha iki merga lapisan ozon ki wis menipis. Ozon ki apa, Gong? Sirup. Kae Orson. Wah, lah kok iso omong kok radong. Ozon iki apa to? Ozon iki apa? Ozon nika pelawak saking Betawi. Kae jojon. Goblok kabeh. Heeh. Ning aku mau ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Mau aku pengarepe darani wong tipis. Ning asline ya tipis tenan. Ngecake semen 3 kae. Wis nek semen 3 ki ngecor ki arep tekan ngendi? Nggo tuku gundulmu ya. Malah nesu to ora diomong kok malah nesu ora. Ameng 3 e. Oh, Kuwi adol pit. Watu mrabagong aku mbangane isin luwung mati, Pak. Niwang Sukmana mangedil luwe. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara. Badranaya. ya kurang ajar ta ya. Ayo bapak yo diceruk ora nganggo Pak ki. Bapak Semar. Sawetara lenggah ana ing pendopo Kabagongan. Padha harja sapraptamu, Semar. Wedhus. Karo wong tuwa ora ngajeni babar blas. Kosek ora perkara ora ngajeni. Sampean rawuh mrene iki sing dadi tuan rumah aku. Carane kraton aku nalendrane sampean ratu sing rawuh ning negaraku. Dadi isih dhuwur aku derajate Bapak Semar. Sakarepmu. Nek ana walate sangganen dhewe. Upama kewalat wis wingi-wingi, Mas. Nyatane tekan semrene aku ora tau kewalat karo kowe, berarti kowe ora malati. Jane diantarane cah siji kae jan mbuh kaya. Kowe iki jane ngopo to? Lah kok dadi aku tok wenehi undangan dina Rebo bar ngisak aku tok kon tekan ning omahmu ki tulisane tasakuran gendurenan. Lah besek endi? Ki wong nek gelem teko ming ana pangan ki ya kaya ngene iki. Nek teko jak omong-omongan ora tau gelem, rembugan sing apik-apik ora tau gelem, nek ana tulisane genduren menyang nomor 1. Jebul aku diapusi. Rawuhe bapak wilujeng, Pak. Sak ngono kuwi tak wangsuli slamet. Lho, ateng pundi slamet? Tegese ora ana alangan sewiji apa. Syukur, pangestuku tampan ana ya, Semar. Ya, kowe iki ngaturke bekti orang mengestoni Sekali-sekali. Ora masalah. 6 wonten Jawa. Ngaturke bekti karo maratuwa. Inggih, napa pun rawuh. Lho, lah iki apa? Nang ngarep dhewe iki mbegogok iki. Mula kacamata ribenmu ki uculana.
Wis peteng isih nganggo kacamata riben. Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tuwa tuas. Sing dimatke ming bojone. Ijolan iki, Badut ora. Iya, tak tampa. Mengestune bapak tampanana ya. Kula pundi nggo cimat pariping dayana ing kasantosan Rama dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kowe iki ra ndek apa-apa apa piye? Bapakne maratuwa teka kok blas ora ana sing metu. Sumure asat. Rak ya. Kowe iki ra lengganan pam. Pam apa? Ora nyambayar dipedhot plempeme. Wis sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ta, Pak? Iya, iya. Nala gareng padha raja sak praptamu. Kamas telek. Nala gareng padha raja sak praptamu. Slamet Gong, slamet. Niring sambikala tekaku. Pangestuku tampanana ya nala gareng. Ya, tak tampa wis ndak gelo atine. Petruk. Slamet, Truk. Pamujimu slamet, Le. Le sapa? Bagong aku nek nyeluk kowe ya Le to. Bagong ngono. Iki nang kekuasaanku kowe. Iya, iya. Wah, pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berake nyumbang gendeng. Pendapa separo, gendeng separo seng kok. Wah iki ngece. Selamat tekamu, Tru. Selamat. Pamujiku ya, Gong. Heeh. Nang apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalahke aku, Pak. Nyalahke sing njaluk lakon. Dadi iki disetremeng upama aku kuwi diluputke, luput sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Ya wis ora apa-apa. Nek ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Besok meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana, njaluk ganti. Wes kena dilongi bayare. Wis kudu dilakoni apa-apa ki ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Iya. Andra ingkang puspita. Kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wose wigati iki dikandhake sikik terus lagi mengko handrah ingkang. Wah iya rung tau melu jejer. Iya, Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana nang jero omah, wis ana semen 3. Ngiring omah kae wis ngrumpukke kerakal aku saka kali. Iya. Niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa. Bangun desa kuwi tegese bangun ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karangkadempel tak bangun. Ning batine masyarakat Pringapus wis apik kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh, ngarep omah kae arep tak cor. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki Pringapus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Monggo ora mili. Dadi siji sing marai aku ki kepengin bangun desa kuwi supaya bersih. Tegese keresikan kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan. Ta, Mir? Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi? Resik. Kuwi bakale nuwuhake kesehatan ing raga lan jiwa.
Nah iki arep tak jak ayo to. Padukan pring ngapus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyup. Merga lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki. Iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat iki ketok le panas banget ki merga wit-witan wis ora ana. Ha iki merga lapisan ozon ki wis menipis. Ozon ki apa, Gong? Sirup. Kae Orson. Wah, lah kok iso omong kok radong. Ozon iki apa to? Ozon iki apa? Ozon nika pelawak saking Betawi. Kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Ngono Pak? Wis. Mbah perkara bener apa luput? Sing penting aku iso ndelaske ya, Pak. Ha iki arep tak bangun. Heeh. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik, tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek ku mbangun fisik ana ing desa Pringapus iki wis kelakon, apa ta sebabe arep tak gawe gotong royong. Merga jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa Pringapus sing ayem trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan. Ha ta, Pak? Iya. Anjraing kang gosek. Ora kesusu to. Bola-bali kok mung hunjrah. Ya apa ya, Pak? Kosike. Ya, kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Ha iki ngene. Rawuhe bapak nala gareng karo Bak Petro kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak. Kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Kosek sing dadi pengareping desa Pringapus ki sapa? Aku. Ha kok sing didol kok barangku. Ha kowe bapakku. Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses le mengadakan pembangunan desa Pringapus. Ha kuwi jenenge kowe iki mbangun desamu ning yang sarake sedulurmu. Luwih becik sedulurku sing sengsara, mbangane kawulaku. Nek ngono ta? Montormu Yamaha 75 didol. Aja kae nggo golek ramban ngalor ngidul e. Nggo makani wedhus e ora. Wedhuse didol sisan. Dadak rekoso golek ramban. Terus trontongmu didol. Ah, cuma. Moh ae dienggo golek wedi kok ya. Nggo urip sedina-sedina kok. Ha iki aku nyuwun penganu apa igo pretekle Bapak. Piye carane supaya apa sing tak tindakke iki bisa kelakon. Heeh. Ning aku mau ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Mau aku. Aku pengarepe darani wong tipis. Ning asline ya tipis tenan. Sik nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sopi? Sapa? Kowe iki rak ndek bendara to? Ndara Pandhawa. Ndara Sinuwun Darawati, Sinuwun Mandura. Pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik, luwih-luwih kowe nganggo soposral. Apa, Pak? Soposral. Mari jegose nel. Proposal ya goblok. Proposal. Ah, daturke ndara-ndara. Mengko mesti entuk dana saka ndaramu Pandhawa. Aku isin, Pak. Aku wis terlalu membuat gawe ndara-ndara iki kabotan mergo duwe abdi aku. Aku mau aku.
Lakon lan orane nggonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku, ora ya saka aku. Mergo wis tak dadaki, Pak. Terus? Bojoku pek tukunen terus. Nek carane ngenten menika kula mah, kula wegah nek carane ngenten iki. Kula mah nek carane ngenten iki. Lara ati kula. Ora ditanyal-tanyalke ngono iki lho. Sore-sore kok gawe hawa. Ha terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Hendra ingkang Nah, iki puspitorum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning griya susah aku, Pak. Susah tenan aku. Aku kebacut biyawarake mring kawula sak desa Pringapus tak kelumpukke nang omahku ngene. Aku nyewa to sistem sound system. Tak wara-warake. Aku kepengin gawe kesejahteraane masyarakat sarana aku mbangun Pringapus. Ning barang aku lumpukke dulur-dulurku blas ora ana sing bantu. Bapak ya ora bantu terus piye? Aku kudu golek srana nendi wis, Pak. Bayangno. Monggo aku mesti isin. Tak wangeni sok minggu ki wis wiwit gotong royong. Ngecor, ngecake semen 3 kae. Wis nek semen 3 ki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene ki ya sedia 150 sak, ngono apa piye 200 sak. Sing go tuku gundulmu ya. Malah nesu to ora diomong kok malah nesu ora. Ameng 3 e. Oh, kuwi adol pit. Ya piye gong piye dalaku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng, aku ya wong ra duwe, bapak iki ya wong ra duwe. Apa kowe tegel? Bapak adol apa-apa supaya penjangkane anake kelakon. Tegel. Oh, lha edan. Aku iki wong tegelan kok. Santai aku. Ning ya mesakno bapak. Wah, wis pusing aku to. Apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sederek kita kerja bakti. Para sederek-sederek kula dusun Pringapus sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa. Nyamikan kula piyambak. Wis tak gorengke balok to. Oh iya. Balok wak kayu rumah samu. Karo tak gaweke teh tanpa gula ayo sanane. Ning sing arep dienggo srana bangun apa coba? Heeh. Monggo mbutuhke werna-werna pojok kae wis tak kocaki, wis tak apa jenenge? Pondasi. Sing wis umum kuwi. Oh. Mengkari ngedekke, mengkari golek wesi. Woe. Aku iki nyolong entuk loro e. Aku ngarep bangun desane kok nyolong kuwi lho. Wis ora apa-apa ta sing penting ora dienggo Robin Hood e. Oh.
Nyolong ning diku kesejahteraan masyarakat. Iya. Lah terus arep kepiye? Piye men, ra meneng wae ora mencap-mencep kowe. Aku dhewe mgagas kowe iki bingung. Sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa ya aja sok janji. Lah iki lho ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik. Wong iki diukur karo kekuatane, ngono. Aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol nggayo wulan kakean gluduk kurang udan. Kowe iki suaramu ngebak-baki desa ning ora tau ana nyatane. Nek caramu kaya ngono kuwi, engko nek kawula ora percaya karo kowe, masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye? Mung janji-janji tok, ora ana nyatane. Ngendi sing arep ngecor dalan, endi sing arep gawe WC umum, endi sing arep gawe pos ronda tok ucapke kabeh. Ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu. Ayo coba. Nek wis kaya ngene iki sing susah sapa? Arep aku ki beda desa karo kowe. Aku wis manggon ning Karang Kadempel, ning nek ngerti gegayuhanmu ngono kuwi adekku ki melu susah. Mikir mergo kowe iki anakku nek nganti apa sing dilakoni anakku ora kelakon, kowe wirang. Apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar? Heeh. Bagong kae sapa to? Anake Semar. Memper wong bapakne wae ya kaya ngono. Ora mung mirang-mirangke bapak. Kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Gareng. Kae adine sapa? Adine Petruk. Iki wis tuwa ning uteke kaya bayi. Heeh, ngresuk nek ngombe iki aku jale, Pak. Udus. Aja kaya bayi, aku ora iso dicape, Pak. Cerewet. Bathukmu monsrot yo. Kandhani kok mesti sembrono. Hah? Mumpung saiki durung nglakon, kawula prengapus desamu kene kelumpukna. Kowe ngumumke nyang kawula apa anane dikandhake nek Dana Prabaya urung mlumpuk. Mula nggone ngecor dalan diundur. Maju Pak kowe ngecor. Maksude wektune diundur piye? Njaluk wektu 3 sasi 4 sasi supaya iso klakon. Ning apa sing tok janjekke aja tok apusi. Tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur. Mergo aku percaya penggalih kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi. Ning nek kowe ora gelem mundur, tok tekati, kowe nyengsarake awakmu dhewe. Urung ora wurung mesti mung kowe adol apa-apa. Pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol. Kuwi ora apik. Sing ngomong sapa? Pekarangan aku ora tuku kok. Mengentuk tinggalan kok didol ora masalah. Wis payu Pak. Lah rak tenan to. Badut tenan kok. Iki mengkari tanda tangan. Wingi aku dikon tanda tangan ra iso. Oh. Anjuk piye lek iso payu kok? Cap jempol. Cap jempol iki jempolku pas loro. Terus iki sesuk 3 dina kas iki payu. Mbok kuwi ditukokke. Aja. Tak nggo tuku lemah meneh. Nek ngono kuwi apik. Ngedol warisane bapak ning tukokke lemah sing luwih jembar tok tomboki. Sing ngomong sapa? Luwih ciyut. Pancen setan kan. Kuwi apike dikapake ngono kuwi blebeke nganti mati mbok wis. Wong cah kaya ngono bapak ya betah-betahe ngopeni. Mula unduren diundur. Ngono. Njaluk wektu karo kawulamu pirang dina, pirang sasi. Sak kuwate, sak mlumpuke dhuwitmu. Isin aku, Pak. Wis tak deki tendae. Ngendi? Dalan ngarep kae. Eneng tenda cilik mau kae. Kae nggo mlumpuk masyarakat. Terus engko karo nggo nyampur semen. Heeh. Lek nyampur ya gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen. Wih iya. Iki membengkak meneh malahan. Nyewa molen. Ayo kuwi. Tukoke wae cah cukup kok. Wah iya. Sing isine nanas apa gedang. Ayo molen panganan karo molen semen. Goblok banget cah ora. Sing isine nanas ki nggo giling apa? Giling mripatmu iki apa piye?
Gareng aja emosi. Mangkel aku suwe-suwe. Ngene wae, Pak. Bagong ki anake bapak. Iya. Bagong ki anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku ki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap kuwi ming lair tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong ki meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Bagong, Semar. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe. Gong, ora sembrono lho, Gong. Bapak ki wis ngendika, tur aku ki wis ngerti sapa jatine kowe, bapak ki wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Oh bapak tak takoni Pak Bagong nek kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapak ki wis crita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki mbiyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petruk. Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae dugeni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho Gong, aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa ngleksanake nggonmu mbangun desa wis cukup diundur wektune, rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Reng, Truk, Mar. Aku arep ngomong karo kowe. Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa Pringapus isen. Monggo tumrap Bagong aku mbangane isen luwung mati, Pak. Ngendika sing apik. Kowe mundur nem. Tuthuk ketel ndasmu lho. Tenan aku trima mati tenan, Pak. Yakin aku ora goroh, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, ora ujar ora kaul. Najan ndro ngerti dalane, aku munggah neng kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok mengguwe gegayuhan kok ora kelakon ki, dewane sing ora adil, Mar. Sidhem jroning pasewakan wadya kung tanpa sabawa kaprapan dening Sang Nalendratama mango-mango-mangonengi lerwu sing duka cipta Perbuti mandana raras ing nalika semanten wis kawiyos ucaping Lurah Bagong ingkang dipun kuwatiraken dening Lurah Semar Badranaya. Ndara dasih ngendikaning Lurah Semar bilih Lurah Bagong boten kenging angucap sak pikajenganipun piyambak langkung-langkung wantun prasapa ndadosaken gara-garaning Kayiwangan Suralaya. Dados supayang payingan sanggaring para widodara widodari para Jawata, para dewa, para dewi krana midhanget prasapaning Lurah Bagong tumiyup saking Dirgantara Sang Hyang Jatimurti prapta wonten ing bale wismaning Lurah Bagong.
ndak alon tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe Branta yen ngandika magawe Branta